Ya ampun. Ponakanmu ta, Pak? Anak sapa? Anak sapa? Ade utul ama enak. Di ama Dek, ada be. Apa iso adang bareng. Plekentus. Meletus apa? Meletus. meletus. Alhamdulillah. Mau wis ngendikan Menghentikan piye? Abah Apa sapa? Sakidul. Lah Sakirun. Ya kuwi. Abah Sakirun. Abah Sakirun, guru besar dagelan se-Jawa Timur, Jawa Tengah. Wis ngendikan khususnya ibu-ibu di sini itu sangat luar biasa. Luar biasane piye, Pak? Contoh Pengorbanane gede ya, Pak. gede-gede. Kanggo anake, kanggo keluargane, kanggo bojone. Itu adalah seorang ibu. Bapak iki jarene mung siji cak cangkem-cangkemne. Aku loro atiku dadi wong lanang basamu. Nyapa lu lara kuwi? Wong lanang nyambut gawe 24 jam dhuwit dike bojone. Ngono lho sing lanang nyambut gawe lho sing wedok malah senam ae pirang-pirang iki. Loro atiku macam api aku duwe aku. Duwe apa? Aku tak nembang band khusus ibu-ibu yang hadir pada malam hari biar tahu apa rasa hati seorang lelaki. Kowe belani wong lanang. Ya iya wong lanang iki kepala rumah tangga. Tanpa adanya seorang wanita, laki-laki tidak akan Malah kowe ra nek wong lanang ra iso meteng wong wedok ta mengi. Ayo we, ape omong apa we saiki? Ayo we, rene we. wong wedok kuwi sing rekoso saben dinane lho. Rekoso apa? Ora jambut gawe mbadok apa wong wedok masamu? Loh, tapi nak wong apa jenenge wong lanang kabeh ya kesel. Wong wedok sing paling rekoso esuk umbah-umbah, isah-isah, ngedusi bocah, ngeterke bocah sekolah, ngeterke bocah madrasah, bengi uah-uah. Loh, ya ora Nyapa iso nyambel tengah wengi nak wong lanang pas luwe. ya salah gelem. Loh, kok gelem piye? Pembak ora liyane kok ya iso. Lah wong lanang ya jake. Wah, kayak kete wong wedok sing nyumet kae bajingan sapa kae. Iki wong wedok, wong wedok kae. Kae sing nyumet mercon kae mesti wong wedok. Wong aku ngomong tenanan malah mercon disumet ning kono. Weti tenono wis. Ya, Yuti, Yutun. Nyapa Yuti? Wen nyumet mercon ning kono titeno sumet kok kene mledos wae wis. Sing nyumet kae Tarno. Ora apa-apa, mesti jengokon Yutun ya mesti. Gak mungkin aku wis pokoke nesu aku. Tapi duwe slamet. Duwe slamet kae. Selamat apa? Ya kayak iki lho cangkeme dagelan kudu banter karo mercon ya kayak iki. Lah ya lagi. Kenapa kok mercon iso mbledos? Disumet. Ya cara mbok sumet ra mungkin bledos. Ngono ngomongne wedok. Ya ora mergo disumet. Lah mergo apa? Mergo enek koreke. Nek ra enek koreke karane nyumet piye? Ora iso. Lah nyapa? Mergo tuku. Tuku apa? Tuku korek, enek duwite. Lah ra enek duwite, kapan tuku karo apa nyolong. Bentungi wong-wong. Ya ora mergo enek duwite. Mergo apa? Enek tokone. Enak gawe duit ora enek tokone korek. Mergo enek pabrike, enek tokone ra enek pabrike. Nggae korek kon diwe ayo. Ya ora iso. Apa? Mergo enek nganu bensole. Lah kok iso bensole? Lah saiki nek ana pabrike ora enek bensole iso metu genine. Mergo Allah Taala. Yes, entar ricik we. Ayo ape omong apa we. Mergo iki lho, ya Pak Pra. Kontek lho, Pak. Ben tantene timbane terus-terusan. Kuwi lek-lekelan iso 3 dina we ngene iki masamu. Najane aja anu. Arep nyapa? Khusus ibu-ibu rungokno iki kuping wong wedok-wedok iki. Aku yo duwe lagu ibu-ibu lho. Lho, masa? Heeh. Lagune apa? Bunda kaulah muara kasih dan sayang, apapun pasti kau lakukan untuk anakmu yang kau sayang. Batang suarane penak sebelah. Batang batukmu. Lha wis suaramu penak kok. Dedek. Dedek. Berarti lagu Dedek aku AA. Heeh. Sing duwe kae toil. Bunda, bila tercapai cita-cita, nanti aku akan kembali padamu Ani. Lagi lagu mulut tekan dik. Sabarlah. Apa? Wasa lagu Aku kanggo wedok-wedok mergo aku memahami situasi seorang wanita, seorang ibu. lagumu ki lho melotrok.
Plotrok piye awakmu sing gak trimo. Setwani. Awakmu mesti arep Gak calo. elek wong wedok. Lah aku jelas belani ibu-ibu. Bunda, bila tercapai Iki Ani. nanti Iki kelaru lah, Beb. akan kembali Padamu Ani. Kok iso Ani lho. sabarlah sayang, tunggu ku pulang. Kok dadi Ani ya, Pak? Anu masalah kuwi tanggoku jenenge bundane Ani. Alah. Nen. Lah nek awakmu arep ngomong wong wedok lagumu apa kanggo wong wedok? Lagumu menengo. Wong wedok wong lanang apa iso? Diam kamu. Arep nuturi ya, Bang? Iya. Ayo. Begono. Alah malah ning kono rono lho. Kok enek apa kancane nembang iki kudune Cak Percil akan membawakan sebuah lagu dengan tema wong wedok. Kene ya. Iya Bener ta aku ning? Iya bener. Ngewasne apa madhep ndi aku? Menengo ae. Rungono. Bismillah. Ben ngerti wong wedok-wedok koyo ngene rasane wong lanang atine wong lanang iki koyo ngene iki mangsa. Ngerasakno wong wedok-wedok. Dar. Lemu nembang lo Meresapi dulu sebelum kita menyanyi. lah kok malah gremeng kaya wong Ben paham yutun barang ben ngerti. Sing Yutun, lanang nek. nyambut gawe koyo ngene iki mangsa party barang yo ro bener. Asih barang iki ben ngerti. Siti barang iki ben ngerti. sapa wedok-wedok ku telu iki kabeh kuwi lho Yutun, Sri, Siti, Unah. Ben do paham wong lanang masa merentes sampe nyambut gawe. Aja cerewet ae. Iki lah penyanyi iki lho. Ibu-ibu ngayong kususe rungokno iki cangkeme Percil sing ngomong. Nek bojomu ra duwe dhuwit aja kon nukone gelang. Mesakno wong lanang lan nyambut gawe 24 jam paribasan. Iling-ilingan iki omongku. Wong lanang lah ra duwe dhuwit kowe menengo ae aja nyecret. Akhire wong lanang senep ning omah kowe. Wong lanang mulai nyambut gawe. Kamu harus bisa menghibur, tersenyum. Mbah gawa dhuwit apa ora? Malah nesu. Lah gawa dhuwit guyang guyu ora gawa dhuwit merengut ae lambene modot ae. Malah nyeneni wong wedok. Menang lambemu. Aku iki tenan kaya ngene iki mesakne wong lanang lan jambut gawe lho. Wong lanang lho pengen tuku rokok lho sampe dikai dhuwit mung mutilan ora mesakne. Rokok lho pira wene lah aku iki masamu. Wong lanang apene mancing ora oleh, ape kopi karo kancane ora oleh wong wedok apa? Lah awakmu kok apal kuwi lho. Apal aku dhewe nglakoni. Curhat. Aku iki tenan masamu, iling-ilingan kuwi. Wong lanang iki polane apa? Wong wedok iki turunane hawa. Hawa iki mesti mangap. Dadi wong wedok iki lambene mangap omong ae. Wong lanang iki turunane Nabi Adam, kuwi mingkem, mikir, ngenes akhirnya stroke. Sabar. Rungokno kuwi. Sabar, Pak. Menengo. Dasmu. Emosi itu lho. Menengo iki aku ora nuturi sapa-sapa, aku nuturi bojoku dhewe jane ngene iki. Aku tenan iki. Aku lho saiki popane dikai patekno dhuwit pira iki dhuwitku yo tak takane bojoku jangkrik. Ngene piye masamu? Ayo ketes e wong lanang kaya ngene iki. Kok lanang kok wis seneng kok wedi masamu. Kaya ngene iki. Yo sing sabar ya, Pak. Menengo. Aku nuturi sapa? Ora nuturi kowe kabeh, nuturi bojoku. Lho yo. Wong lanang yang ngono kuwi lho, Pak. Sabar yo, Pak. Kudune dadi wong lanang ku sing kuat, Pak. Sing sabar karo wong wedok. Saiki wis ora enek penjajahan kaya zaman Londo, zaman Jepang, tapi penjajahe wong wedok dhewe bojone awak dhewe iku lho, Pak. Awak dhewe dikon kerja kok mulih dhuwit ditampani, Pak. Tak rasane awak dhewe kaya tuyul, Pak. Dikon budal mergawe mulih dimiki dhuwit dijaluk, dicelone entuk dhuwit mulih dijaluk dhuwite dimiki nanti dicelone, Pak. Bedino ngono kuwi. Wong lanang arep mancing, arep ngopi diganduli ora entuk dhuwit dijaluk kabeh. Wong wedok ngono lho kenangan. Wong lanang kalah padahal wong lanang iso buat gawe. Istighfar. Astagfirullahaladzim. Wong wedok. Mangsamu. Kowe iki lho nyapa kok ngono ki lho nyapa. Aku ngewang ya awakmu nangis lho, Pak.
ngulangi aku nangis kele. Aku dhewe yo lakoni. Karo masak. Itu yang dinamakan penjiwaan. Nembangi sing kaya ngono kuwi. Dadi merasa jiwanya itu terangkat. Dadi nembangi ora mung syukur nembang, nembang syukur nembang oke sing iso. Nyapa kok nembang kok iso ngenehi wong wedok tok. Nembang yo ngenehi wong oke. Iya, siap. Oke. Anu. Gereng-gereng. Kowe apa nembang apa genset kowe iki? Sing anu ki lho, Pak. Anu karet pedhot ki lho, Pak. Anu iki lho sing sapi apa pedhot ki lho. Sapi pedhot. Ya. Lho iki sapine sapa iso dipedhot iki lho. Apa, Pak? Gulu pedhot. Oh. Dudu watu hang diarani pasir. Ndasku ngelu mikir tangga do nyinyir. Tak rewangi mergawe jungkar-jungkir. Tangga rasan-rasan mulai kaya wong kentir. Aring-aring biakar gedang campur sawi. Awakku kering enek tangga ngrasani. Gedang sapa sak curung dipangan codot. Gendang bongko tangga sing kakean cocok. Lah kowe kok lambemu kuwi. Lah kok lambemu kuwi ora ya kancane nerusne kok garean. Lambene kuwi lho kaya. Nembang kaya aku. Apa lagu apa kowe? Iya, iki aku Awakmu iki pimpinan campur sari lho. Pimpinan campur sari. Iki lagu apa kudune iki GM bengi iki sing mimpene Guntur. Guntur apa Medion? Guntur musik. Masa. Lah iki cacah tembak Guntur saiki. Nadane Nyanyi apa? rock. Njaluk nada apa paham nada? Loh, ya paham. Gulu pedhot ngono nadane apa? Kuncine apa? D minor, Kuncine? D minor. D minor. Mama kaya iku apa jenenge santri pekok kuncine apa? A minor. Lah bojo loro kuncine apa? Sabar. Bojo loro. Sabar. Kuncine bojo loro. Sabar. Maksudnya akot lho, Pak. Staju sang cuek baru malu. Aduh abang bukan maksudku begitu. Masalah staju bukan berarti tak mau. Dua lagi dikit kan bisa. Coba kasih effortnya saja. Kalau memang kotor bisa datang ke rumah cek. Asik. Ini para siapa gue? Arabian no. Berarti kita harus bisa loh. Aku rock, gue Arab. Arabian. Di Prabon ini. Coba deh. Iya kak. Ini di Lamongan. Lah kono duwe versi apa? Tak konversi Jawa Timur. Coba. Jawa Timur deh. Oke. Ayo. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah le. Versi ndi to, Pak? Madura. Apa? Statue. Nah, Madura ge, Mas. Ya Madura. Kakak percil, kakak selentem. Iya, Dek. Setelan cuek baru malu. Aduh, Dek. Rumah saya aku mana kayak tuku rokok 24 jam ya aku ya. Masa mau kira toko Dura. Apa, Dek? Tretan sadeje. Piye kabare? Beres, Dek, beres. Mesti beres dek. Aduh. Sate. Pak Sutikno. Pak Sutikno. Ibu Suci. Ibu Suci. Bentak peseh. Ojo nggih jaluk kuwi. Oh tak boleh. Ibu Suci tak enteni piro-piro tak tampani le. Wah,
wae kowe. Iki khusus Madura. Urung iki engko sinden Dayak. Sinden Dayak sing dine. Percaya. Iki tak tampilne saiki. Cok, sepote Cok. Untuk sinden yang pada malam hari hadir untuk Anda semuanya. Emang khusus pada malam hari Pak Sudekno minta sinden wanita Rainogo. Ini kita tampil. Sinden wanita Rainogo. Iya gila. Ya, sepote Cok. Permintaan ibu menika minta sinden wanita rai tikus. Berarti muingkup ngono tutuke. Nggih. Naga apa tikus? Genti tikus saiki. Iso rayo berubah-ubah. Pak Tikno kena. Eneng kelapa pinggir sumur. Pak Tikno muga-muga panjang umur. Amin. Ana klopo ning pinggir kali. Pak Tikno muga-muga akeh rejeki. Amin. Eneng kelapa pinggir sawah. Pak Tikno muga-muga tansah barokah. Amin amin amin. Ana klopo ditotoli pitik. Pak Tikno kula nyuwun dhuwit. Rumah saku ngawur kok rumah saku ndak boye ndak boye ndak boye. Engko enek dhewe Pak Tikno engko munggah mari ngene. Tapi sebelum itu kamu aturkan apa Pak Tikno karena acarane syukuran. Syukuran Mas. Iya. Wujud rasa syukur. Rasa syukur. Lain sakartum la azidanakum wala Ingkang kafartum fartum inna adzabila syadid. Artine apa artine? Artine sawirane teko. Pak Tikno rumah saku aja. Pak, matur nuwun Pak. Ya siap-siap makasih. Iki dulure dhewe. Sok mben lak ning Jakarta kuwi kon mampir ning kono. Ning ndi Mas? Lho ning daleme Jakarta ning Bekasi kuwi apire ning kono digawe sumpel bom. Kudune gelem manut. Gelem. Siap. Heh, kowe ning kene melok sapa? Ya melok awakmu. Ketuane sapa iki? Percil. Ketuane aku. Ya, Dikai sapa iki, Mang? Pak Tikno. Lho lak dikai wong jaba terus mbok kekne dhewe mbok pangan dhewe kowe. Lah ngerti ketuane ning kene. Ya tak kena ketua no Mas. Kang. Kang, Nyapa? aku yadimu ta? Iya. Heeh. Kamangka sekolah kuwi butuh sangu. Iya. Heeh. Ah ta. Heeh. Ngono sing umpama adik ra ndek dhuwit njaluk sangune. Ya mase no. Mase ta. Tur ngono kan. Munyer tok jangkrik. Dem umpama ning donya enek malaikat medun. Kaya jeru iki lho. Jeru mentakonmu, mbok sing enteng-enteng ae kok. Lah iki anu kok enek malaikat medun. Wit milih ndi? Dijabut duitmu apa dijabut nyawamu? Nganu jabut duwite. Sun. Saking Pak Heri. Ora njaluk aku ora paten aku. Aku nek dulur kula Pak Heri enek Pak Heri. Sapa? Coplek Pak Heri. Pak Heri. Yo. Kula dereng lho Pak Heri. Alah, yo gawe lagu sik no ben beliau-beliau tuh suka. Oh, oke. Gawe lagu sing apik, Pak. Pak Cil. Sampean kok warna apa? Ijo, biru. Biru. Sampean? Merah dong. Aku coklat iki. Yo Durung. Yo wong iki. Suwe-suwe dadi abang. Kok suwe-suwe abang, kok lek dikaploki ndasmu abang. Coba. Oke. Merdeka! Merdeka! Merdeka. Nyanyi sing apik, Nduk. Jenengmu sapa ta, Nduk, jenenge? Aku teman. Jenengmu sapa ta? Yo paling gak iki awake dhewe sebagai seniman. Kenalan yo gawe lagu. Minor. Minor. Kan masa ibu tidak tergerak. Nanane nano. Oh. Saya si percil awak panggung datang kemari menurut panggilan Anda. Saya si Slentem medagelan panggung datang kemari menurut panggilan Anda. Jeng. Aku ya Pak. Iya no. Saya si Liti. Jenengmu sapa to kok iso mbok ono niki? Gak tau Ora mambu lho mbok. Saya piye? Iki lho kaya saya si percil awak panggung Mas to. datang kemari menurut panggilan Bapak Sutekno. Yo pas. Saya si Slentem ada gelan panggung
slentem. Lah iya. Jenengku Liti. Lah terus. Saya si Liti. Liane ganti. Rene, Ganti aja si lah. Lah kowe ngarepe mbok isi, aku ya sino. Nyi ganti nyi. Nah, Nyi. nah ngene iki kan kudune sampean ki aku yo ki. Ketok ke nyi. Nyi. Saya Nyi Liti. Tuh. Dah kok gak enak kabeh to. Kowe gawe apa ya terusan ya Aku kowe. manut awakmu lho, Mas. Angkrek iki. Maksudnya umpama seniman ngene nganggo apa blangkon kan biasanya diceluk Saya ki slentem. Lah iya. nak sampean Yo. Saya ki lah pakmu. Lah ya Nyi Liti. Liyane kuwi no lho. Mbak. Mbak. Iya. Saya Mbak Liti. Oh, ya. Si Liti. Lagu liane. Wes jenengmu Liti pokoke. Lah iya Liti. Aslimu ndi? Asliku ya sedaerah kene iki. daerah di Petiyen ngene. Petien dijengkulmu ora petien barang lho. Petien Petien nggon kuwi apa? Ya kono-kono aku bakulan to. Bakul apa niku? Kroto to. kroto ki apa? Kroto pakan manuk. Manuke sapa? Batik. Apa ya mungkin Pak Tik Manuk ocean. Oh, ocean. Ono senengane manuk ocean ngono kuwi. manuceane. Labet. Labet Sabaya. labet Sabaya pati. Opo labet. Maju. Iya, Bang. Nyok maju. Siap. Nembang sing kepenak aja nganti ngisi sini aku. Oke. Iki Pak Haji Pak ngaturi Haji Sutikno. bahwasanya syukuran kan acara guyon maton. Bener, Mas. Tahun depan acara lagi. Ngersake meneh. Wis terus Hebat. ngeles. Nah, Memang anu keluarga ini patut dicontoh. Iya, contoh. Sutekno. Harap apa? Asmo Kinaryo Sobo. Sutekno. Huruf pertama Sutikno. Bisakah kamu mengartikan Sutekno. Asmo Kinaryo Kinaryo Jopo? Bisakah kamu mengartikan Sutekno. Iya. Ayo ngomong Sutekno. Sutekno. iki lho arti Syukur marang kersane Gusti. Kaya dino iki. kuning asu. Kok iso kaya ngene iki? Tek. Awak dhewe gumun. Tenanan aku iki. Gumun Kok seneng ya seneng kok Aku iso. iki gumun. Tek. Mas ya wajahmu mingkup kaya pitik tapi kan iya iso ngartekno ngono kuwi. Padahal kowe lho kaya telek pitik lho Mas aku ya. Ndane ambune. Lah, ayo Dek. Sing tik TKT bulat untuk membahagiakan keluarga. No. Nopo Nopo dilakoni. Sing penting gawe keluargane seneng. Alhamdulillah bocah kaya pinter kaya kene ya ampun. Heri. Sopo? Mau Pak Heri mau. Iya. Pak Heri. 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 Hei. Nyapa ayo nyapa. Maksudnya satu huruf apa? He karo ri. HERI. Nah ngono lho. Huruf pertama S. Hari-harinya penuh dengan kebahagiaan. Enak diajak berdiskusi. R. Rinot lan wengi tansah itu marang Gusti. I. Insya Allah engko aku ditambahi. Amin. Pak Heri. Ibu suci. Ya. Suci. Suaminya Sangat istimewa sekali. luar biasa. Pak Tik. Sampai Ci. Cinta kepada keluarganya. Ya Bu Suci menika terus sing anu ki rupa-rupa. Dwi. Duwi. Ki sapa iki? Mbok Putrane. lho Mas aku. Dek. Duite durung metu. Lah iki nyapa to kok wis agak tas Wis. wong mari kene nyebut Mas aku. We. Wow. Oh berarti selalu wah. Cantik. Ya wah ya. Iki wedok. I. Insya Allah sukses ke depannya. Mas. Ya ampun. Linda. Ki sapa nih? Mau putrane lho. Putrane sing Iya lho. pertama. Iya. Sapa asmane? Linda. Linda. Iya. Mbak Linda. Kuwi Sesuk-sesuk ae Mas. Nek nanggap. yo langsung Linda L luar biasa bocahe. Terus? Iki apa ngono Ikhlas. kena ikhlas. Narimo. Narimo yang pandum. D. D. Doane selalu Ah. terpancarkan kepada Akan menjadi anak yang
yang sukses. Nah. Ayo ngono kena son. Son, SOUND kudune iso. Es. Apa? Suara apik lan apik tergantung sing nanggap. Iya. Oh iso ya iki. Oh. Ora larang nek kowe kenal karo sing duwe son. Iya. Untuk itu nanggap son. N. Nanggap to ben ngerti. D. Ya, krek nguber ae lho. Ora nesu. Lho kudune kabeh Golek apalane. Ora lan nesu Mbak Lit ngono ning kuwi. kene iki menghibur acarane Menghibur, Mbak Lit. syukuran. Oke. Mbak Lit iki nesuan kok. Nah, Dek Maju, Lit. ayo nembang kaya aku mau. Aku Sapa nyanyi. ora? Aku nyanyi stecu lho ya. Ngene wis nembang. Lah aku ya stempet to, Mas. Stempet. Bunyi Dudak tempet. lambemu apa wis stempet to. Sampe nggo masak Radane, gotri. radane, wis njaluk nada apa? Minor apa mayor? Apa? Tip. Yanto ganteng dhewe, ganteng dhewe Yanto. Yanto koncone Pak Tikno. Intermezzo niki ngono kuwi. Oh, dikei iringan. Saiki lah sinden iki Isen-isen. ngarep mesti isen-isen. Oke, Mas. Dang. Demi ongker. Oke. Ongker. Ongkek, Bloker. diongkek. Diuker. Kowe iki ganggu kok kowe iki. Iya. Lah iki intermezzo. Dang. Pantapim, pantapim. Tralalelo tralalala. Tung Sahur. Pantapim, pantapim. Tralalelo tralalala. tung Sahur. Hari yang mantap. Iya. Hati sedap. Iso. Liti kaya setan. Liti kaya iblis. Liti kaya tuyul. Aku rumahan. Asik, tadi. Sedur. Barongan moto beling, rene otak tong piling. Uya. Ya apa nek? Oke kabeh tak lebone. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau Malaya. Yopo. Terus wong kok nyanyi ya. Ayo. Iso ora temen. Dina minggu sing tak tunggu. Arep nyanyi iki kaya dadakmu. Kowe ngajak ning tawang mangu. Tung sahur. Tung sahur. Nganti lingsir srengenge ana kene aku melu kowe Ballerina cappuccina. Ayo. Nyok. Nyanyi ora kowe. Nyok. tak SMS ra duwe pulsa. Kowe iso nyanyi. Kowe iso Tak nyanyi. SMS rambalesi. Nyapa kok tak SMS ra di pulsa? Aku pas ra duwe pulsa kuwi. Masalahe kowe iki ora beda karo liyane masalahe. Ora beda piye? Oh, halo. Aku nek iki praisean. Prei piye to? Ora oleh kowe. Kita sebagai generasi Ora oleh. penerus bangsa. Awake dhewe iki hari apa ini? Iki memperingati paham ora? Iki hari Selasa to, Mas? Aduh, iki lho
lho bulan iki lho bulan apa? Kita sebagai seniman muda harus sering nguri-uri Kabudayaan kabudayaan Jawa. Jawa. Harus memperkenalkan kepada generasi muda selanjutnya. Jadi iki yang Paham ora? banyak tidak tahu. Sing lagu Dayak kuwi lho, Mas. Oh iya, oke. Jare mau arep nyanyi lagu Dayak. Hongke. Hongke, hongke. Mbak. Mungkin Oke, Bos. Kok wis Mbak? mungkin dari sana. Hongke. Hongke. Iya. Ongke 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 ongke. Gak kuat ya. Bro, nada keduren yang toh, namanya Mas. tangga nada itu dari bawah, Bawah ke atas, atas, atas. atau dari atas turun. Lah awakmu kok malah ngono kuwi? Lah kuwi keduren. Aja sing dur-dur aku iki suaraku ndek. Oh, njaluk sing rendah. Iya to. Jembe. Jambe, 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 jambe. Jambe, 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 jambe. Ora iso. Suaramu ndi? Suara Lah kendeken. Lah piye to sepira to? Separuh standar. Iya standar. Hongke. Putar ke Kiri, he. Nona manis putarlah ke kiri, ke kiri, ke kiri, ke kiri dan ke kiri. Hop hop hop. Nyapa? Lah lagu kok ke kiri tok iki lho. Lah kowe ora ro ya kowe lagi viral apa ora ro lagu viral kowe? Lah nek mbok terus nih aku yo jelungup ning kono. Nona manis iki lho penak. Aku kene. Awakmu njaluk ndi? Hongke. Oke. Iya. Sekarang kanan nih, Nona manis putarlah ke kanan, ke kanan, ke kanan, ke kanan. Nyapa? Main ning kene pisane ototane nyawa lho. Lah iki nuruti lambemu lho. Njaluk ning ndi awakmu? Aku tengah ya, Man. Oh. Iya. Oh, lah iki sing Hongke. Oke. Putar ke tengah, Nona manis putarlah ke tengah. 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 Nyawa. Nyanyi dhewe. Nyapa? Lah nyapa? Anu mbledos. Ora Apa iso mbledos? Ora oleh lho nembang apa. Lah mbok pepet kaya ngono kok sih. Kan nuruti awakmu to, jare njaluk ning tengah ya di tengahne. Aja ngisi-ngisini to. Lah piye ta? Lah piye to? Iki diundang awake dhewe iki diundang taktikno ning kene do ngibur masyarakat yo. Lah iya. Nembang-nembang sing kepenak. Lah nek apa to kowe mau to? Lalu apa mau? Nada. Iki lho, Mas. Ambil Seksi. olah vokal nada. Gila ya. Step iku mat. Iki. Lah kok bengok-bengok dhewe. Ya ngono kuwi. Ayo. Ayo, Pak. Ya nek kok cah cilik ya iso to, Mas. Iya, iya. Ya. Bisa. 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 Ya. Enak wis. Masalahnya Masa mau napas. ngono tok to? Masalahnya napasmu Lah gak wis pernah jalan sing mbok piye? Wis jalan sing Ya piye? sing kaya aku lho. Meneng ora bemo. Ayo 3 2 1. Tanganmu lho mbok setem to. Ya, Pak. Kok rada wales to mau. Ora endi to? Lu anta terus. 3 2 1. Ya, ya, ya.
Iya, bisa. 3, 2, 1. Kira rapopo. Wah, Malah kaya ora nyapa-nyapa. babi lho. Enak. Isa wis isa. Lulus. Isa. Lulus ini. Ayo. Abang siapa? Abang biru lampune setopan disco. Masalah. Disco. Abang biru lampune disco iso setopan. Lampu taman. Lampu setopan, lampu disco. Abang biru lampune disco. Awak kuru Mikir apa? Mikir apa? Mikir tanggungan Mas aku iki tenan. Alah. Kowe iki sapa ora teman? Mikir bojo. Loro. Bojo sing enom. Siapa no? Rasane kecu. Sing tuwa. Rasane legi. Kuwi bojo apa pelem? Kowe jane piye to kono? Ya Sinden kok ampun. gundul, Sirahe iso kaya ngono. Ya ampun. Kuwi sirah apa sawo apa pentol beranak? Winih melon Mas. Oh, Kuwi melon apa dajal diluka? Lah iki lho enek ngene iki. Iki termasuk peta. Peta. Peta apa? Peta buta. Masa? Delengen. Loh, iya Pak, iki lho Pak. Ndi. Oh, iki. Iki sebelah kene iki. Ah, iya, Padang-padang iki to. Ah. Iki alun-alun Lamongan. Oh. Lah sing kene iki. Iki. Rodok rame-rame iki. Rame ha rame. Ya iki pasar agrobis Babat to Mas. Iki lho Pak. Sing rada rene. Peteng-peteng iki. Ah, peteng iki. Ya iki petiyen Mas iki peteng-peteng. Bocot kok petiyen bareng nyapa karo Mas aku. Kok ya rono lho. Petamu kok komplit lho Mas aku. Iki kene komplit lho Mas. Komplit ya kene iki. Iya to Mas. Kan kamu tadi bilang bahwasanya Bapak Tikno, Bapak Haji Sutikno. Pak Sutikno sama Ibu Iya. dan keluarga besar. Iya, Mas. Nanti kan harus get aku. Roh, Mas. pelok. Ya. Roh pelok ora? Ya anake sapa iki? Ora enek lho Mas, pelok ora enek. Tenan roh ora? Ora Ora aku. enek, Mas. Ora keprok wesi. Mas sabar Mas. Roh tenan ora? Ora Mboten, roh Mas, aku mboten. mbok sumpah to, Pak. Mbok delikne. Ora tak delikne nyapa delikne kanca iki lho. Omong ngono. Ya. Rampung ra rampung dina iki. Iya Pak. Bos. Goleki sapa to? Waduh. Kuwi ngejak sapa to kok iso nesu-nesu iki? Kuwi mau bakul cilok kok iso kaya ngono ya Mas. Hubungane iki lho apa wong pelok ki ra enek ning kene kok iso. Kowe ketek awakmu ketok. Aku piye to wong aku ora petuk lho. Mbok umpetne. Mbok umpetne Mas. Sapa sing ngomong? Mbok delikne Mas. Kowe Aku mbok Lho. Iki lho. Roh cemple ora? ora anu lho kowe Kowe nek ngerti cemple aja mbok tutup-tutup ya aja mbok delik-delikno. Gak anu iki sing sabar sik, sabar. Iki ora perkara sabar iki. Sik to. Iki anu kowe apa nek anu iki lho patenono iki lho sing kena. Mas sabar nek ana Ya masalah. timbangane nesu. Enak masalah kudune atine sing adem. Ora iso. Iki pokoke dina iki kudu ketemu cemple aku. Anu mau ketemu cemple. Ora enek pelok ora. Mas sabar Mas. Iki senjatamu. Ojo gawe kekerasan Mas. Kabeh masalah iso dirampung nih Mas. Siap. Anu sabar ya bro. Sabar. Nyapo kuwi Aja nyapo. melu-melu kowe. Sabar. Sumari, sumikir. Lah engko nak terus nek Sumikir. mikir. Nyapo Pak? Enek masalah. Sido apa ora? Lah kuwi ya sida apa ora? Contone iki lho cagake nggih pentas iki. Walah iki Cagak contone. pentas iki. Oh alah. Jarane Nek, tanggap. Mas. Hei. Piye? Hei. Nesu ki to. Nesu deh. Golek sapa, Pak? Ngerti Pak Tikno? Nyapo. Golek patek lo nyapo gitu patek lo. Yo ora nyapo-nyapo golek tok Mas. Kowe mangsamu kuwi yang dinamakan drama teater itu. Drama apa lho Teater itu namanya teater koyo ngene iki. Lah awakmu Nyapa? Teater. Seni tradisi. Nyapa? Ini kita harus lestarikan anak-anak muda biar bukan hanya anak muda tapi juga biar anak tahu. gak iki anake sapa? Teater. Anak paut ta Mas. Lho.
Ki sapa? Mas, Ya ampun. kok ana boneka? Kosone Pak boneka. Tekno ngundang sapa sampean? Kosone boneka Barbie. Ya ampun. Woi. Lek tuwek iso kaya ngono ya ampun aku dadi muridé malu aku. Anake sapa? Kok malu ki sapa to? Lah kuwi lek kuwi Abah Kirun kok. Iki ora mungkin Abah Kirun ki mau metu ngarep piantune nganggo miyayeni. Nyayeni apa lho dadi bayek iki kok. Lah kuwi beda kuwi lah ya mulane aku takon kuwi anake sapa? Ya kok anak sapa masuk? Ora mungkin. Masa Pak Tikno njaluk lakon Joko Kendil. Dudu. Ora kuwi. Joko Kendil. Dudu kuwi. Tapi nuwun sewu ini yang dinamakan teater. Oh, drama. Drama. Ini iki contoh-contoh teater dan Kesenian kita. kesenian tradisional khususnya kaya ketoprak itu termasuk teater. Oh, Dan terdiri. Lagi. Oh. Ya ampun, amit-amit cabang bayi. Ya ampun. Ponakanmu ta, Pak? Cabang bayi. Anak Ya sapa? iso kaya. Anak Ponakanmu sapa? ta, Pak? Nuwun sewu ibu sing kelangan anak niki monggo teng mriki anake. Pun ngeten mawon. Se. Lah ibuke enggak rewang aja rene. Mesti sampean istirahat ning mburi ae, nggih? Pak, walah lakon apa to run. Kok sok awakmu sambat karo abah? Lah piye? Lah ora macae kaya ngono ora kancane jijik ya kene iki. Maca apa iki? Lah bae ora ning kene kok sebut-sebut kuwi lho. Lah kuwi masamu sapa lek? Iki sapa? Lah kuwi iki ponakanmu. Kuwi jenenge Lek Run ya kuwi. Oh ya anu topine nek tulisane Apa? Oh, Kamerun. Lah Run Wis rakyat. Kamerun. Lambene lho, lambene tontonan, lambene. Aduh. Berat. Susune entek ketoke, Mas. Ngene. Kucingku telu, kabeh lemu-lemu. Sing siji abang, sing loro klawu. Meong, tak pakani lontong. Ya ampun. Walah pelakon apa to run ade kaya ngene. Golek dhuwit samplukan rewangi kaya Uku note, Heh? uku note oleh nyiwak. Apa, Mas? Uku note oleh nyiwak. Nganu lek note nganu parkir wau. Notek opo to? Uku note oleh nyiwak. Atane. Uku notek oh yang iwak. Awakmu sing kulino ngladeni tak cilik. Notek apa? Note. Notek ki lho apa? Oleh nyiwak lho. Praktekno to, praktekno. Pak Tekno. Lengo klentik matamu. Lah kono yo iso ngomong Bisa cipta lho, Iso cipta lho. Ngote iki lengo Lengo klentik. klentik. Petik goreng iwak. Uku note Ya. iwe ki hotel. Piye. Tuku lengo steak. Ya terus iki piye. Iwe. Iki we iki hotel. Otole iki otole. Hotele mau cilik hotele. Ngene ya, Ndek. Cah bagus. Iki lak iki ning iki kan wilayah kene kan bolo-bolo dulur-dulur kabeh kan nenek. Iki mau ya adik-adik kecil-kecil juga ada. Mari ini aku tak nyanyi cah cilik-cilik ya. Iki malu njaluk nople iki lho, tuku nople. Lengok kletik. Lengo klentik. Dudu no gaple. Dudu. Lengo klentik. Ya, Dek. Note. Ya engko notek iki wi'e iki otol. Iya. Otol. Hotele. Utek kowe, utek. Iki lho undul-udek. Utek. Iki wi'e iki otol. Iya, yang kok tak tukane lengo klentik, kok tak tumbasne lengo klentik, kok goreng mak miwak ya. Iwak. Iku duwike ning kono. Apa? Botole ndi? Otole wi. Iwak apa? Apa? Iwak apa? Iwak sing digoreng. Balut. Teri gak gelem teri. Lut. Gelut. Sampeyan nyuwun iwak napa kan wonten teri. Teri ene apa? Iwak umbu angut yo. Iwak pe. Iwak pe. Umbu angut. Bumbu mangut ngono ta Mas? Mangut ora angut. Umbu angut iwak pe. Iya. Iwak pe. Ya kok tak tukane. Ku note. Iya. Iki we iki hotel. Ya kok tak tukane. Sing dibumbu mangut penake iwak tongkol mawon.
Iso omong. Nek khusus iki gak iso. Iki aja mari sing aneh-aneh. Kono sing pelo. Iki kabeh kene ya. Nak banguno. Banguno. Bangun apa aku sembangun iki lho. Tembang kuno matamu. Tembang kuno, nembang kuno. Tembang kuno. Usik. Oh. Apa? Selindro apa pelok? Indi. Oh, Indli. Adang elum ati otoke otok li. Iki ora ono botok liyane. Ya ora. Lha cacili ya ngono kuwi. Niku bothok liyane penak lho. Botok li. Let kowe ngentut tinggal. Kowe jijik iki mesti. Indri. Adang Elum ati awuhe otok li. Ati utul amak net. Amak Dek, ditutul mak net nyapa anak utul. halonku adali. Ah iki lagu dikasih-sili. Ya. Lupa. Ananya. Ya. Ijo Pak Purnomo ning ndi ya? Pedhot pisan temen iki pisan. iramu adat pitu. Apa iso adang bareng. Plekentus. Meletus apa? Meletus. Meletus. Meletus apa ketus? Meletus. Purek. Aja nesu. Ben mudun. Mesane lho, Mas, Iki mesane. Pak sapa? Pak Sutekno. Pak Tekno tak kon rene iki ben anu. Mudun. Awerane arep hadok e. Sokor seneni wis. Sopo sing ape nyawer? Aku ora njaluk Pak Tekno iki ape nyanyi. Pak No. Ha, ora tak Pak No. Tekno. Pak Nino. Arek ini wewe. Arep mau hadok e. Ya ora. Bapak Tekno. Bapak Iramu dan biru. plekentus. Meletus. Selendro Mas. Atane nang ndi bodoke. Minggat to ben ora iso mudhun. Gak iso Apa Ora enek tanggane di gak iso dun. ya Atane udah aring-aring mbiakar gedang Pak Tekno bersama Ibu bersama keluarga besar Katuran tinggal sini monggo kalian kula yang ora kuluni son pedang monggo Pak Tekno apa pundi oh tasik teng Mampah nggih diaturi langsung naik panggung bersama keluarga besar dari Bapak Haji Sutekno. Oke. Wong ki sok-sok ki tembang-tembang lawas ki yo ngene iki Mas Mandam. Karena kita emang pada malam hari ini khusus menghibur kalian para warga keluarga besar yang hadir pada malam hari ini. nggih dulur nggih tanggonipun Bapak Haji Sutekno sekeluarga. Nyeneng-nyenengke niate iki pokoke andum seneng. Bener, Ah, iki nyenengi berbagi masyarakat. kebahagiaan. Khususnya warga masyarakat apa ki? Ngayung. Ngayung, Maduran, Lamongan. Setino-tino di wae.